Umar ibn Yahya iku Al-Imam Abdullah bin Umar bin Yahya. Sing diceritakake apa yuhka waqi'atu halin. Apa kejadian apa siji kejadian ngoten. Waqi'ah biasa kalau nek gini Quran sih dadi nanti kiamat idza waqa'atil waqi'ah. Tapi waqi'ah biasanya di sini diartikan kejadian peristiwa. Nanti coba maknani kiamat nih keliru. Waqi'atu halin apa siji peristiwa kejadian. Hasolat kang hasil apa waqi'ah. Hasolat kang hasil apa waqi'ah lahu kedua Imam Abdullah bin Umar bin Yahya. Lahu kedua Al-Imam Abdullah bin Umar bin Yahya. Wahuwa hale utawi Al-Imam Abdullah bin Yahya annahu iku setuhune kelakuan. Annahu iku setuhune kelakuan qabla zawajihi ing dalem sadurunge nikahe Imam Abdullah. Qabla zawajihi ing dalem sadurunge nikahe Imam Abdullah. Lapa sadurunge nikah kana ana sapa Imam Abdullah. Kana ana sapa Imam Abdullah ya bahasu iku napa? Goleki. Ora basul masail, goleki. Ya bahasu iku golek sapa Imam Abdullah an kitabin saking siji kitab. An kitabin saking siji kitab minal kutubi saking pira-pira kitab. Minal kutubi saking pira-pira kitab. Falam yajid mongko ora nemu sapa Al-Imam Abdullah. Falam yajid mongko ora nemu sapa Imam Abdullahu ing kitab fi jami'il makatibi ing dalem sekabehane apa maktab makatib perpustakaan. Kalau sekarang maktabah ya bisa diartikan tempat penjualan kitab. Nah gini Saudi ada jenenge maktabah Jarir, terkenal banget. Maktabah Jarir tulisannya maktabah, tempat jual kitab, tapi isinya ternyata jual iPhone, jual, iya betul. Dan itu terkenal banget, itu jadi primadona lah di sana itu. Ada yang baru-baru, wah pokoknya pengen nutul-nutul barang anyar untuk ngono iso. Ya kayak meh koyok ngono iku, betul. Masya Allah. Maktabah Jarir. Itu produk-produk yang belum keluar di negara lain mereka sudah ngeluarin biasanya gitu, keren. Makanya itu dilarang. Makanya mahasiswa mlebu rono mulai melongo. Rumah sana kok dihipnotis, duitnya hilang. Entek masalah. Falamma kana mongko nalikane ana. Falamma kana mongko nalikane ana lailata zafafihi ing dalem malam pernikahane Imam Abdullah. Zafaf itu gampangannya kayak malam pertama. Kayak bengi nih Faidul Muna. Krungu gambusane. Lailata zafafihi ing dalem malam pernikahane Al-Imam Abdullah. Wadoa nyelehake. Wadoa nyelehake hu ing kitab. Wadoa nyelehake hu ing kitab ahadu ashabihi sapa salah siji koncone Imam Abdullah. Ahadu ashabihi sapa salah sijine koncone Imam Abdullah. Didokok ning di alas sariri ing atase kasur. Ranjang kamar penganten. Isi sebayangna bro kowe. Nikah. Pikiran dengan tinting kowe saja halusinasi subuh-subuh ini. Durung semangat ya. Alas sariri ing atase kasur falamma dakhala mongko nalikane mlebu
sapa al-Imam Oke, falamma dakhala mongko nalikane mlebu hadzal alimu sapa wong ikilah wong alim. Rupane Al-Imam Abdullah bin Umar bin Yahya. Ila ghurfatihi marang kamare Al-Imam Abdullah. Ila ghurfatihi marang kamare Al-Imam Abdullah. Lailata zafafihi ing dalem malam malam pertama utawa malam pengantine Imam Abdullah. Wara'a lan weruh sapa Imam Abdullah. Wara'a lan weruh sapa Imam Abdullah al-kitabah ing kitab. Al-kitabah ing kitab inhamaka mongko asik utawa tekun sapa Imam Abdullah. Inhamaka mongko asik utawa tekun sapa Imam Abdullah alaihi ing atase kitab. Alaihi ing atase kitab yaqra'u maca sapa Al Imam Abdullah. Yaqra'u maca sapa Imam Abdullah fihi ing dalam kitab. Fihi ing dalam kitab wa yutali'u lan mutala'ah sapa Al-Imam Abdullah wa yutali'u lan mutala'ah sapa Imam Abdullah ing kitab ilal fajri tekan fajar ra umum ilal fajri tekan fajar wa nasiyah lan lali sapa Imam Abdullah Wanasya lan lali sapa Imam Abdullah zaujatahu ing bojone Imam Abdullah. Zaujatahu ing bojone Al Imam Abdullah bijani bihi ing dalem sandinge Imam Abdullah. Bijani bihi ing dalem sandinge Al Imam Abdullah. Wanasya lan lali sapa Imam Abdullah. Hatta annahu sehingga sak temene Al-Imam Abdullah sehingga sak temene Al-Imam Abdullah tazawwaja iku wis nikah sapa Imam Abdullah tazawwaja iku wis nikah sapa Al-Imam Abdullah wa nasiya lan lali sapa Imam Abdullah kulla syai'in ing sekabehane suci-wici kulla syai'in ing sekabehane suci-wici. Nah, ini ada satu cerita seseorang yang namanya Al-Imam Abdullah bin Umar bin Yahya. Seringkali kalau tidak salah beliau ini di Hauli, di Indonesia juga sering di beberapa tempat, khususnya di Semarang. Abah Lutfi juga menghadiri beberapa tempat yang ada di situ. Ala kulli hal, ini cerita tentang betapa konsentrasinya para ulama dan maksimalnya mereka dalam mencari ilmu. Suatu saat beliau diceritakan nikah, tapi sebelum menikah beliau penasaran dengan salah satu kitab, dicari ke sana kemari dari satu perpustakaan ke perpustakaan lain. Jadi perpustakaan dulu jangan dibayangkan dengan perpustakaan zaman sekarang. Zaman sekarang itu kan kita datang ke tempat perpustakaan terus ada tanda tangannya gitu. Terus pokoknya nilai berapa hari kan gitu. Kalau dulu yang punya perpustakaan nggih wong alim tok. Ora mungkin wong sing ora alim di perpustakaan itu jarang. Nah, makanya dulu biasanya nek wong ora iso nuruni ngalime bapake wong tuane, perpustakaane pakane didol lumayan. Ibaratnya kaya duwe pondok tapi ra iso nerusno pondoke didol wae kan gitu. Hati-hati ya sing di pondok-pondok iki. Akeh kene sing di pondok-pondok. Kita juga bergabung yang baru sapa iki? Aska Adi, Aska oke. Aska, aja ngasih ngedol pondok ya. Malah jadi citayem kok bahaya.
Nek citanya merasa dada ngarep bejen ngene dadi jare. Nggih. Al-Imam Abdullah bin Umar bin Yahya cari kitab ke sana kemari enggak dapat-dapat. Sampai pada akhirnya pada malam pengantin nek wong nikah niku biasanya selali sembarang nggih. Lali sembarang encen retine ana barang anyar dipakai kan gitu. Normale nek kowe sampean sing rabi wae langsung seruduk. Itu ada temen iseng, temennya Imam Abdullah bin Umar Yahya iseng. Iseng ndokok kitabe sing digolek-goleki ning ngene kamar pengantin. Mlebu blendeng sing dingeti ora bojone tapi sing dingeti kitabe. Sampai pajar ora diapakno apa-apakno mutolaah. Ini kejadian yang sering kali terjadi bahkan orang yang baru. Sekarang juga masih ada, saya lupa, tapi orang Lasem kalau nggak salah. Itu seperti itu. Nikah, beliau itu belum hatam baca kitabnya. Terus karo keluarganya diumpet-umpet no. Ya, gen rak maca kitab, paham sampean ya? Karo keluarganya diumpet-umpet, ora bojone sing diumpetno kitabe. Terus dadak ana kancane iseng, jajal sih mosok kancaku sik koyo ngalimi koyo ngono. Didokok siji kitab, 2 jilid katam. Sewengi iku. 2 jilid ngatam sewengi, luar biasa. Iku wong saiki, apa meneh wong biyen. Jadi kalau sudah namanya dengan ilmu ya sudah gitu loh, ngefly dia. Seperti Imam Nawawi gitu kan, ora bakal eling nek nikah nek durung garap nulis kitab tekan babun nikah. Babun nikah lho aku urung nikah rek. Alah wis garap sik. Akhirnya lali meneh. Ya Allah. Wa hadhil abyatu lan utawi ikilah pira-pira bait. Wa hadhil abyatu lan utawi ikilah pira-pira bait tunsabu iku dinisbatake. Apa al abyat? Tunsabu iku dinisbatake apa al abyatil Imam Syafi'i marang Imam Syafi'i rahimahullah. Tadullu kang nuduhake apa abyat? Tadullu kang nuduhake apa abyat ala ishqihi ing atase kerinduane Imam Syafi'i ala ishqihi ing atase kerinduane Imam Syafi'i lil ilmi kedue ilmu wal ittila'i lan mutalaah wal ittila'i lan mutalaah iya takallamu ngomongake sapa Imam Syafi'i ya takallamu ngomongake sapa Imam Syafi'i an nafsihi saking awak dhewe ne Imam Syafi'i an nafsihi saking awak dhewe ne Imam Syafi'i qailan hale wong kang ngucap sahri li tanghil ulumi ala dzuli min wasli ghaniyatin wa dhibi inaqi wa sahriru aqlami ala safhatiha ahla minat taukai wal usyaqi. Nanti kita terjemahkan rada angel. Sahri utawi melekan dalu ingsun. Melekan lah sing paham. Sahri utawi melek dalu ingsun. Litangqihil ulumi. Kedue apa iki? Benerake pira-pira ilmu. Memperbaiki litangqihil ulumi kedua benerake pira-pira ilmu aladzu iku luweh lezat luweh enak aladzu iku luweh lezat enak min wasli ghaniyatin tinimbang saking ngancani penyanyi wedok. Wasal itu nyambung, wis ngancani ngoten. Min wasli ghaniyatin tinimbang saking ngancani penyanyi wedok. Wa tibi inaqi lan wong wadon kang wangi gulune. Iki erotis kan. Ayo semangat ngene-ngene iki ya Allah. Wa tibi inaqi lan wedok kang wangi ambu gulune. Kata Imam ini satu bait ya. Kata Imam Syafi'i yang menunjukkan betapa beliau itu memiliki rasanya kenikmatan yang sangat tinggi ketika berhadapan dengan ilmu. Dengan selain ilmu sudah bukan kenikmatan lagi biasa mawon. Kata beliau
Aku kalau malam-malam melekan untuk membenahi ilmu, pokoknya untuk kegiatan apa ilmu, bagi saya itu lebih nikmat daripada saya melihat didampingi sama penyanyi wanita yang suaranya merdu, atau saya bisa ngendus-ngendus, ada ngendus-ngendus lehernya wanita, alias arahnya kemana? Ke jima, betul ya. Daripada aku jima wik-wik, mending wah mau kitab bae. Ya itu coba arahnya aneh ya, coba arahnya aneh karena standarmu itu rendah gitu ya. Kalau kalau standar rendah seperti kita ya sudah lah, orang wong wedok wis download kan gitu ya. Biasanya kanca-kanca iki hati-hati ya. Download atau cari cari bahan ya di TikTok, di Instagram. Naudzubillah, naudzubillah. Karena standarnya Anda seperti itu. Tapi kalau standarnya Imam Syafi'i yang seperti itu bukan belum nikmat yang tinggi. Nikmat yang tinggi itu ketika sama ilmu. Mbok wae wong wedok satu sing ayu-ayu biasa mawon Imam Syafi'i. Iya. Ora kepengaruh. Beliau sudah terbiasa untuk ghadul basar ya. Kalau Anda kan langsung wah mangsa ini milih sing ndi ngono ya Allah. Jadi bayangkan laki-laki nek standar kamu atau standar kita orang-orang biasa ana wong lanang dikancani penyanyi biduan lah. Asli ghaniyah itu biduan ngasarane ya. Sing ora mbok sawer ora apa-apa tapi mbok cekel-cekel gelem. Karo tak sadure Ihya Ulumuddin milih ndi? Nek wong lali milih tetep wong wedok. Tapi Imam Syafi'i luar biasa Masya Allah. Itu jadi jangan sampai menstandarkan Imam Syafi'i di standar kita. Kita harus delok eskalasinya, kita berbeda dengan beliau. Coba punya mindset seperti beliau itu nikmat. Seperti halnya Kanjeng Nabi ya. Seperti halnya Kanjeng Nabi itu ketika sudah melihat hal-hal yang berbau sholat, hal-hal yang berbau ibadah. Seperti halnya baru lihat Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal tugasnya apa di zaman Rasulullah? Adzan. Laki dulu Bilal tok iku seneng. Karena biasanya nek Bilal ku moro iku mesti adzan. Dan adzan itu bariku napa? Salat. Jadi nek salat iku seneng. Apapun yang berhubungan dengan salat termasuk delok wonge sing adzan mawon wis seneng. Lawak dhewe kan mboten lagi krungu wis. Alah. Standarnya berbeda. Makanya ini sampean belajar dulu. Disetting dulu otaknya ya, jangan disamakan dengan kita sekarang. Setting dulu otaknya seperti otaknya Imam Syafi'i. Kok iso ngarani belajar ku luwih enak daripada sempetan karo wong wedok. Kasarane ngoten nggih. Kasarane ngoten. Ana wong wedok geleman kok ora dienggo kan misale ngono. Wasariru aqlami utawi ngeret, berarti ngeret mboten. Nulis kadang tetet ngoten nggih. Kalau sekarang pen ini enggak geret sama sekali nggih. Ngeret ketika napa entek. Iku ora entek roncen dipetel-petelno nyen sentek wis. Geret niku ketika kalau nulis dulu zaman dulu itu saya masih menangi dalam artian ketika belajar tahsinul khat sama almarhum Nur Alfa Siddiq. Tahsinul khat itu ketika nulis pakai pring, ana sing pernah nulis nganggo pring. Ya dibucel terus ditarik. Kadang ana suarane bismillah dengan khat naskhi misalnya dari sin ke mim. Tutut kayak ngene lho, paham ya? Geret niku. Wasariru aqlami lan utawi gerete pira-pira pen ingsun. Wasariru aqlami lan utawi pira-pira utawi gerete pira-pira pen ingsun. Ala safahatiha ing atase pira-pira lembarane aqlami. Ala safahatiha ing atase pira-pira gerete aqlami. Ahla iku luweh indah atau oleh manis. Ahla iku luweh manis minat daukai tinimbang saking makom dauka. Nanti saya terangkan. Minat daukai tinimbang saking makom dauka
wal usyaqi lan maqam usyaq. Wal usyaqi lan maqam usyaq. Nah, kata beliau juga gitu, suara daripada penaku ketika menulis, kan tadi suara cicit-cicit gitu ya, kan nggak pakai pring. Suara daripada penaku yang kutulis malam-malam di lembaran-lembaran kertas, itu bagiku lebih indah nadanya, lebih indah iramanya daripada makom lagu yang namanya Dauka wal Usyaq. Saya sendiri belum tahu arti dauka secara spesifik itu apa. Tapi dua makom ini, dauka wal usyaq, itu adalah menurut saya adalah sebuah tangga nada yang kalau digabungkan itu menjadi nada-nada yang romansa. Ya kayak soro sampean ngokno apa sing paling enak, Boten niki yang romantis loh ya. Iki ngomong sing romantis boh menggalau, sedih atau pokoknya lah kayak lagu-lagune Rizky Febian atau lagu-lagune Afgan. Ya, atau yang sekarang yang baru-baru siapa? Aku enggak tahu update lagu ya. Updateku ya Roba Makatawa Sofa ya. Itu. Aku nek ngrungokno sing leyane iku ya hee tapi ora pati tak anu nih. Tapi nek apa siapa lagi? Lagu-lagu romansa, lagu-lagu romantis. Tapi romantisnya Jawa beda mbek romantisnya Arab ya. Romantisnya Arab tetap koyok ngaji suaranya. Saya carikan. Dauka. Makom dauka. Oh di Quran juga bisa nih makom dauka itu seperti ini. Ini contoh mawon. Bukan Shopee-nya ya. Ini kan beli-beli iklan. Hanya untuk intermezzo ge. سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Salah ayat apa itu? Quduhan narul hijarah. Tapi kalau nggak gitu sampean nggak tahu nggak tahu apa gambarannya. Saya makom daukah. Kita lihat aneh tara. Gue rak cetha wong Arab ngobar-ngobar. Bolah, rak nikmat jelasnya beda tesnya. Pokoknya intinya kata beliau, suara penaku yang menggeret-geret atau cicitnya itu lebih indah daripada suara nyanyian-nyanyian yang bernuansa romansa. Ya, orang-orang itu kan suka kalau dengan lagu-lagu yang romansa yang niku dah patah hati atau sedang jatuh cinta dan lain-lain dinyanyi terus Masya Allah. Wa aladzulan luweh nikmat. Wa aladzulan luweh nikmat min naqril fatati tinimbang saking pukulane wong wadon nom. Min naqril fatati tinimbang saking wa aladzulan iku ini khobar muqaddam. Wa aladzulan iku luweh nikmat min naqril fatati tinimbang saking pukulane wong wadon enom. Mukul ning apa lituffiha marang terbangi fatah. Terbang-terbang yang biasa kita pakai. Naqri utawi mukul ingsun. Naqri ing utawi mukule ingsun
liulqi supaya supaya nyuncalake sapa ingsun. Liulqi supaya nguncalake sapa ingsun ar-ramla ing pasir. Ar-ramla ing pasir an awraqi saking pira-pira kertas lembaran ingsun. An awraqi saking pira-pira kertas lembaran ingsun. Dan kata beliau, ketika saya membersihkan, jadi ngenten, bayangannya kertas yang zamannya Imam Syafi'i itu tidak seperti zaman kertas yang sekarang. Ada yang terbuat betul-betul dari kulit, kan ngeten nggih. Nek kulit otomatis ki bayangannya nek dipukul-pukul kanggo ngresiki kan masuk akal. Nek kertas kayak ngene iki mbok pukul-pukul ya suwek. Ngenten. Jadi orang-orang dulu kalau nulis kan bisa di pelepah kurma, pokoknya di tempat-tempat yang tebal lah, ngoten. Begitu juga di kulit kambing atau apa. Lah itu kalau kotor kan dibersihkan, dibuk-buk, dipukul-pukul. Maka kata beliau, ketika saya memukul kertas-kertas saya untuk membersihkannya dari debu dan kotoran, itu bagi saya suaranya lebih merdu daripada pukulannya wanita-wanita yang memakai rebana. Jadi enak iki suaranya karena hubungannya dengan ilmu. Watama yuli utawi apa doyong-doyongi ingsun utawa goyangi ingsun. Watama yulinan utawi doyongi ingsun torban kelawan apa jingkrak-jingkrak nggih. Torban kelawan jingkrak-jingkrak lihil uwaisatin krana ngudari perkara kang bulet. Lihil uwaisatin krana ngudari perkara kang bulet fit darsi ing dalem pelajaran utawa ilmu. Fit darsi ing dalem pelajaran. Asha iku luweh nyahwatake. Asha iku luweh nyahwatake min mudamati saqi tinimbang saking langgenge wong kang ngesokake minuman keras dawa iki. Min mudamati saqi tinimbang saking langgenge wong kang ngesokake napa minuman keras. Begitu juga kata beliau, ketika saya jingkrak-jingkrak, berdendang dan bahagia, lompat-lompat, bergoyang-goyang karena bisa menyelesaikan atau menemukan solusi atas permasalahan ilmu yang saya tidak bisa pecahkan sebelumnya. Itu kebahagiaan saya ketika menemukan jawaban lebih nikmat daripada orang-orang yang setiap malamnya ditemenin sama minuman keras. Wong-wong sing minum minuman keras itu sifatnya adiktif, sifatnya apa? Candu. Dia nggak cukup 1 gelas 2 gelas terus. Makanya aja heran wong-wong sing pemabuk itu wetenge gede-gede itu karena banyak apa? Minum, bukan weteng gede karena banyak makan. Kalau kita gede banyak makan, kita maklum itu. Tapi setahu saya memang napa jenenge minum minuman keras itu dadekno wong niku pengen terus ketagihan. Maka kata beliau, orang-orang yang ketagihan dengan minuman keras, walaupun kata mereka itu nikmat, semakin mendem semakin jos, semakin mabuk itu semakin ngefly. Tapi itu ndak bisa mengalahkan kenikmatan saya ketika bisa menemukan jawaban atas pelajaran yang belum saya temukan jawabannya. Wah mending iku. Tapi jangan Anda katakan, wah berarti Imam Syafi'i tahu mabuk dong. Mboten. Itu hanya perumpamaan ya. Masuk perumpamaan leren nglakoni dhisik kan. Wa abitu lan nginep sapa ingsun. Wa abitu lan nginep sapa ingsun sahranat duja ing melekan wengi.
sahrona duja ing melekan wengi. Watu bitulan nginep sapa sira. Watu bitulan nginep sapa sira hu ing aduja. Hu ing aduja nauman kelawan turu. Nauman kelawan turu. Watabghi lan pengen sapa sira. Watabghi lan pengen sapa sira ba'da dzaka ing dalem sak badane mengkono-mengkono nauman. Ba'da dzaka ing dalem sak badane mengkono-mengkono nauman lihaqi ing nusuli ingsun. Lihaqi ing nusuli ingsun. Nah ini kata Imam Syafi'i sama orang-orang yang pengen seperti Imam Syafi'i tapi nggak punya usaha sama sekali. Loh saya tuh bisa seperti ini, senikmat ini dengan ilmu, dengan memiliki segudang prestasi seperti ini. Itu juga saya mengorbankan malam saya dengan bagaimana kalau malam saya itu melekan wengi untuk napa ilmu. Sementara kalau kamu kayak rak tau melekan kok, mbok turu ae. Ngono kok pengen koyo aku. Wah, Imam Syafi'i ngono kok pengen koyo aku. Mustahil gitu kata beliau. Ora iso, wong aku sing wis cetakan pinter wae yo butuh perjuangan gitu loh. Bengi turuku sithik. Lah kowe ora pinter cetakane pengen kaya aku. Lihat ana usaha, enggak mungkin. Makanya kata saya dari tadi mengatakan mindset kita tuh coba dinaikkan lagi seperti pikirannya Imam Syafi'i. Nanti baru tahu rasanya bagaimana menikmati ilmu gitu. Wa kana lanosono al-Imam Zuhri sapa? Al-Imam Zuhri. Syadidu apa syadidah? Syadidah, tadi khabar kana. Syadidah lingki babi, iku banget apa mau ingkabah. Banget tekune asike. Syadidah lingki babi iku banget asike ala kutubihi. Ing atase pira-pira kitabe Al-Imam Az-Zuhri. Ala kutubi ing atase kitabe pira-pira kitabe Al-Imam Az-Zuhri wa ilmihi lan ilmune Al-Imam Az-Zuhri. Hatta anna zaujatahu sehingga sak temene bojone Al-Imam Az-Zuhri. Hatta anna zaujatahu sehingga sak temene bojone Al-Imam Az-Zuhri tatabarramu iku bosen sapa zaujatuhu. Tatabarramu iku bosen sapa zaujatuhu minhu saking Imam Zuhri. Minhu saking Imam Zuhri hina tara ing dalem nalikane weruh sapa zaujatuhu. Hina tara ing dalem nalikane weruh sapa zaujatuhu hu ing Imam Zuhri mungkiban ing wong kang asik. Mungkiban ing wong kang asik ala ilmihi ing atase ilmune Imam Zuhri wa kutubihi lan pira-pira kitabe Imam Zuhri. Wa taqulu lan ngucap sapa zaujatuhu. Wa taqulu lan ngucap sapa zaujatuhu wallahi demi Gusti Allah. La hadhil kutubu yakti iku tetep kedue yakti utawi ikilah pira-pira kitab. La hadhil kutubu yakti utawi iki pira-pira kitab asyaddu iku luweh abot. Asyaddu iku luweh abot alayya ing atase ingsun. Alayya ing atase ingsun min thalathi dharaira tinimbang saking telu bojo kang liya. Min thalathi dharaira tinimbang saking telu bojo liya, berarti bojo yang madu. Ada sebuah cerita Al-Imam Az-Zuhri, yaitu salah satu orang yang mendapatkan tugas dari Al-Imam
Umar bin Abdul Aziz untuk mengumpulkan hadis Muhammad bin Syihab Az-Zuhri. Lah beliau itu sangat asik sekali dengan ilmunya, dengan kitab-kitabnya. Sampai beliau itu lupa kalau punya istri. Ngono ae bojone melu bosan. Alah ancen genah iku. Bojone ku bendina roh napa Imam Zuhri niku maca kitab mutolaah rak tau demek meneh ngambung demek mawon mboten nate. Iku iso ngasih muni ngene. Temenan kitab-kitabe wong iki, kitab-kitabe bojoku bagi saya itu lebih berat daripada saya punya istri saingannya. Mas paham sampeyan? Jadi misalnya Imam Zuhri nikah meneh duwe bojo telu liya, papat aku, iku cara aku luwih abot ngedepi kitabe Imam Zuhri daripada bojo madu yang lain. Sampai seperti itu. Masya Allah cemburunya luar biasa. Makanya sampai dadi bojo ojo terlalu alim-alim, ojo terlalu asik-asik karo napa kitabe. Yo bagi-bagilah gitu ya. Porsinya banyak kitab tapi jangan lupa kalau punya istri gitu. Nek sampai di makomnya seperti orang-orang ini orang-orang sekarang tidak siap untuk menerima keadaan-keadaan yang seperti ini. Nggih. Jadi bojone wali ku ya abot, jadi bojone wong alim ya abot. Anda itu di hadapannya bojo, yang alim itu perlulah diperlihatkan biar mendapatkan wibawa. Tapi jangan lupa, bojo-bojo ku digawe karo Gusti Allah ya untuk dinikmati, untuk dirumati kan ngoten. Walah karo kitab wae sapa kowe kok karo kitab kan ngoten. Wa hadzal muhaddits Muhammad wa hadzalan utawi iki al muhadditsu rupane engkang ahli hadis. Muhammad ibnu Ahmad ibn Makhlad, itu Makhlad ya, bukan Mukhalid atau Mukhallad. Al-Imam Muhammad ibn Ahmad ibn Makhlad. Fi lailati zawajihi ing dalem malam pernikahane Muhammad, Al-Imam Muhammad. Fi lailati zawajihi ing dalem malam pernikahane Al-Imam Muhammad. Lamma takhalat nalikane mlebet Lama dakhalat nalikane mlebu alaihi ing atase Imam Muhammad. Alaihi ing atase Muhammad zaujatuhu sapa bojone Imam Muhammad. Nalikane mlebu keadaan Imam Muhammad lapo? Apakah sudah copot sarung? Oh tidak. Jalasa. Nek kowe wis udo watake nek kowe. Jalasa pinara linggih sapa Imam Muhammad. Linggih jebule bro. Lah apa linggih? Nganggo kondom? Ndak. Yaktubu nulis. Nulis apa? Random acara jimak bukan. Yaktubu nulis apa Imam Muhammad al haditha ing hadis Kanjeng Nabi. Masya Allah. Beda mek kowe lah. Duwe bojo wis pikirane manuk-manuk ngono. Al haditha ing hadis. Fajaat mongko teko. Iki cukup-cukup orang ketiga iki. Fajaat mongko teko ummuha sapa ibuke zaujatuhu. Berarti mertuane Imam Muhammad. Lapo fa akhadhat mongko mundut jipuk sapa ummuha. Fa akhadhat mongko mundut sapa ummuha ad-dawata eng apa jenenge iki mangsine Imam Muhammad itu. Kan nulis kan pakai mangsi. Ad-dawata ing mangsi waromat lan nguncalake sapa ummuha. Waromat lan nguncalake sapa ummuha biha kelawan dawah. Biha kelawan dawah waqalat lan ngucapake dawuh sapa ummuha mertuane Imam Muhammad. Hadhihi utawi iki dawah hadhihi utawi iki dawah adarru iku luwih bahaya adarru iku luwih bahaya ala benati ing atase anak wedok ingsun min mi'ati darratin tinimbang saking 100 bojo permaduan. Paham ya bojo madu, orang yang punya madu banyak tapi madu istri bukan madu lebah. Min mi'ati dharratin tinimbang saking 100 madu. Masya Allah emosi tingkat dewa iki.
Imam Muhammad ibn Ahmad ibn Makhlad, memang beliau itu termasuk ahli hadis. Banyak sekali produk-produk hadis yang beliau keluarkan, baik itu dari segi rijalul hadis atau matnul hadis. Pada malam pernikahannya itu ketika masuk, itu garwane roh delok Imam Muhammad bin Makhlad niku lagi ngarang kitab, nulis hadis. Akhirnya dilapor kering ibu langsung emosi. Wah, dijaluk mangsine diuncalake. Maksudnya di bojo kok ora dienggo ngono. Iki tinta lebih bahaya daripada kamu punya istri 100. Kamu punya istri 100 masih kalah dengan tinta yang kamu punya ini. Karena apa? Ini membuat seseorang lupa. Ini tinta ini membuat Imam Muhammad bin Ahmad Al-Makhlad itu lupa kalau punya istri. Nah, yo kowe ku di bojo kok malah ngarang kitab bae. Mbok dingamalno ngelmune ngono gitu. Hati-hati. Ini pokoknya mindset ini mungkin tidak masuk akal bagi kita karena kita standarnya aja jauh. Kalau kita mirip-mirip sama beliau, insya Allah paham. Insya Allah paham. Di bojo kok rak seneng ya. Bukan rak seneng, lali. Nek awak dhewe kan beda ditenteni ngasih nganggo aplikasi ning Instagram. Kapan kamu menikah? Ramalan-ramalan tak cetha ngono iku. Masya Allah. Siapa inisialnya mbok golek-golek. La ilaha illallah. Setelah ada inisial R misalnya, oh digolek ning Instagram. Ini asrama putriku ada yang namanya R. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Qala syairu wa likulli talibil ladzatin mutanazihun wallahu a'lamu bissawab. Pun dikit alkene manggih mawon ka kita lho.